kulit ngakeh dikancani. Assalamualaikum iso tak kono iku. Assalamualaikum kok teno sore ngono lek masalah tok. Kok sepur kok juse kadal lakon preset-presete menungso kok kancane gak gelem salam. Enggak kami tutup. Kowe iki kok biyen kok dadi RT ning jelak iki kok lho. Tak sodok kono. Aku manang jelak-jelak lele benda aku tutup. Kami iki kudu kadang-kadang jengkat kok. Ayo. Wong kene kabeh tak dungakno, Dek. Penontone ya tak dungakno. Panitiane kabeh sak lurahe pokoke seluruh warga masyarakat Sukosari. Alah. Wis tak dungakno. Aku lho percaya nek kowe wong pinter. Tapi dongamu Allah wis siji-siji dongano. Kok iso? Lah iya kok dongane butuh dikei saweran. Aku kok butuh saweran. Apa? Gara-gara aku cukup wis akeh. Zaman kajakan saweran. Lho iku guyon, Nek. Guyon apane diketok menyo bilang cocokmu. Upama awakmu. Apa? Kalau ngaku. Upama awakmu. Iya, Pak. Upama disawer. Lho, alhamdulillah diketeko dhewe. Nek upamane gak disawer, Bacot, kebacut. Ya gak ngono. kok niku mantune Mudin. Wis oge. Oh, jangan mudin. Ayo. Ora memper kok niku. Tahu bulat. Belahe tahu kok niku lho. 500-an digoreng dadakan, dimakan enak. Kok niku dagelan ta bakul tahu kok niku lho. Panitia Sukosari Heeh. hari ini istimewa. Ya, betul. Biasa sih ditanggap itu setan. Lho, kok setan? Nah, jalan setan? Jalan kepang ngono lho, Dek. Nah, jalan setan dadi takak. Lho dadi. Termasuk kesurupan. Heeh. Nah, iya wong kene iki lho kudune apa kesurupan. Saya didelekno wong-wong sing pinter kayak disuruh. Terus Kalau kesurupan lo tambah ditontok gitu. Gak ayo yo bener iku. Mending ben ana kesurupan. Lo dhewe sih nek kesurupan kok celana gono. Pinter nyowo. Bruno Bajo. Celana bajo pinter nyowo. Heeh. Ana jalan kayak kesurupan kaya tambah ditontok. Anjir jalan kepang yo ngene iku, Dek. Setiap kesenian duwe ciri khas diri. Lho putih ngono sing ditangkap gak setan ya wong gendeng. Kok iso? Karena gak wayang. Lah kok gendeng? Lah dalan ngomong dhewe disenoni dhewe gak gendeng. Lambimu. Lah jare awak mesti ditangkap bener lagi nangkap gak tambah. Ora ngono nek tanyane wayang ya wis ngono iku. Ngomong dhewe dijawab diri. Lah iya itu termasuk bahasa gendeng goblok. Ya muga-muga. Lah nek kon ngomong gak semau wis. Heeh. Lah iya karena salah ngomong. Saya nek ngomong iki kok. Aku Tresno. Iya, Di. Awakmu apa ya padha wae. Matamu karo Sik wis gak suwen. Ya. Aku mau guru lali. apa? Petuk para tuamu no karo pasang dalam panggang. Para tuamu itu Apa? wong jeneng yo. Mau loro-loro kok disriblo 70 Melayu. Lho, cara sepeda motor. Para tuamu itu petuk aku karo pasang dalam panggang. Iya. Dikenduk tolong kok kanca sampean kandhani. Kuntet Apa? posok wis pirang-pirang riyo gak teko nang omahku gak njalu sepuro karo aku. Ngono ku pantes kon niku. Lho. Ya bener. Mantu kok saben riyo gak njalu sepuro karo tuwa. Ngono ku kepantesan kok. Sing bocor ki ukon aku. Lho kon Kan ro dhewe mulut aku siji ayu rupane. yo. Dino. Heeh. Aku iku riku goblok nek salah ambek wong ayu. Iku
masalah salaman ngejer aku bisa anu katakan kutok sing ngejer kok tak kandhani. Seorang mantu katik gak gelem njaluk sepuro marang tuane. Padahal ya iso ngomong, kecuali nek gak iso ngomong. Iya. Kebacut mantu sampe gak gelem njaluk sepuro marang tuane iku. Masalah itu dudu kebacut. Aku njaluk sepuro nang marang tuwa iku ya apa carane gak iso. Mosok Lha kandhane aku tau njaluk sepuro lho nuwun sewu. Marang tuwa nangis lho tak rangkul tambah keseseken. lan apa sih? Lho ya apa nek merangkul kebacut. Mergo marang tuamu aja. Ayo. Ngene deh. Wong salaman njaluk sepuro. Iya. Karo salaman karo marang tuwa. Karo kanca. Iya. Karo pacar. Iya. Itu tidak sama. Lho, pemain gak padha. Pakai etika dhewe-dhewe. Salaman ae etika dhewe-dhewe. Betul kanca kasar gak apa-apa. Tapi nek karo marang tuwa harus halus. Makanya aku kandhanono carane kepethuk kanca, kepethuk maratuwa, kepethuk tangga apa carane salaman. Kepethuk kanca. Rada kasar gak apa-apa. Ngono ta. Upamane kon kancaku. Suwe 5 tahun gak petuk. Iya. Kangen kan? Iya. Rada kasar gak apa-apa. Ngono. Iya, kamu dari sana. Kangen yo. Iya tuh Banggaan. Ya. Rada kasar gak apa-apa. iku nek cara galmu. Tapi kanca. Oh, nek ape kancaku golku gak ngono. Nggonmu. Siji maneh. Masa? Ya iya. Ya apa? Misale kon kono, aku kene. Salah. Awakmu ganteng kata ya soge. Jancuk kok iki. Dari Surabaya kan. Iku mana petuk kanca. Petuk kanca. Sing jenenge petuk karo pacar. Petuk pacar sing dicintai. Iya. Ditinggal nyambut gawe nang Malaysia ono 5 tahun gak petuk. Kangen. Oh. Contone Nek wong Malaysia lo bareng ngono iki kan. sing nang Malaysia aku sing lanang. Oh sing lanang. Umpamane aku sing lanang, kon sing wedok. Kangen lho yo. Iya. Umpama jenengku Parto, kon tak jenengno Marti. Oh jeneng lho kan? Gacok. Masih wong desa kok nemen-nemen gini iki Parti. Ya wis jenenge. Wah, sing aku cek. dadi rada apik. Iya. Ya wis ibaratnya aku jenengku Catur. Atur. Kon tak jenengno Erwin. Apa? Tur catur. Jenengmu gak kentut iki lho. Ono bae iso banyu wedan. Ini Erwin jenengmu tiga kuntet. Ini video Erwin kerut. Petuk suwi ya. Iya. Suwi gak kepetuk kangen. Kamu dari sana. Aku wedok. Yo. Wedok. Gak betul 5 tahun kangen. Ya, pamit itu sedikit merangkul.
sama kayak uri dulu. Erwin, sudah lama kita tidak berjumpa. Aku tercinta kamu. Aku semoga aku wis tanya mungkin. Aku ingin mempunyai istri kamu. Aku sayang kamu. Erwin, aku sayang kamu. Udah saya gitu. Aku wayahe. Malah ustaz tangane gratis. Saking cintai. Ya iyalah Aku nak petok pacar. Saya kalau petok orang tua. Nah, saya ini kalau pamane mau kemana? Aku kalau tau wedok, awakmu anakku. Yo, ngerasani mangkune, pirang-pirang riyo gak mrene. Oh, Ngomongin wedok. ya ya. Oh. Nyocok kali. Ngomong ya. Walah. Masa ngomongnya ngomong aku. Yo wedok. Aku suwe-suwe kaya papat pintu. Ora. Dadi rondo ana 12 taun. Wis suwe kana sing engko sampe tayen. Ngene iki kepingin ya ambek sapa? Wong penonton iki ya gak gelem bayang. Ya nutuk marang ngono wae yu. Suware dicangking karo mlayu. Layon duwe mantu situ kaya kentut iku wis rupane kaya tretok. Mantu telung riyaya gak tau rene karo jenenge maratuwa. Masa sih mantuku iku disamper bledek. Karo anak ngomong sing apik-apik. Ngono ah. Ucapan adalah doa. Iya. Ya. Ngomong sing apik-apik. Iya, tak ngomong sing apik. Walau ngancene anakku jenenge gendut mbok menawa repot. Sapa sih Jayamini dodok-dodok omahe tangga iku? Anggitmu aku doyan ambek dhuwitmu 20.000. Aku tau bar nganggur bukakasku. Aku mantumu goblok. Mantu ta. Mantu kok. Tapi jalan kula. Kacok mataku. Kancane nyambut gawe kok diguyu. Wah, anjene mantu mbok menawa repot. Ya ngono iku anjene anak mantu situ kate rupane ya ganteng. Waalaikumsalam. Salah kula kata karo sampean iki Dorioyo. Kula njaluk 10, Bu. Iki lho ngomong apa ya? Pinten-pinten apa kula nuwun pangapunten, Bu. Wah, tut. Padha-padha. Aku ya kesalahe. Ya sepurane. Bu, Kaya menawa kon njaluk tak takeki. Bu. Kula njaluk 10, Bu. Bu. Iya tuh. Aja emeti kaya pecah pengen ndok. Njaluk 10, Bu. Aja diundut tuh. Gurung tuwa iki tuh. Lapo kok diundut? Balang tanganmu dak 10 yang ini rek. Etikane ngono. Etikane. Mantu merendah. Sing gendeng nang. Asih. Tak baca matamu gitu. Oh ganteng kayak itu kecamatan ini kok kretok kakimu. Aku bolong ganteng. Ayo. Kundet bolong koyo tretok. Sampai sakit bego kudu.
jadi kita pernah ngomongmu, malu mbakmu disujeni terus mbakku dipanggang wah. Disujeni kancing. Disujeni. Ayo. Mesti. Oh celok. Kok kudu ngamuk. Bapakmu delokno bendo bamu. Kon cengcel. Tapi rica-rican. Iki gak ngerti takut kandhanane Dek. Mbahmu kok disujeni maksudnya didusi nanti. Lu padha gondang ngono lho. Cek kalau ambek anake wong kok plak-plak. makanya lagi iki piro hukuman. Teman-teman gak ngerti. Tapi mbakku lo senengane kelelep-kelepan. Ayo yo ngomong. Matane karo pasir be mbakmu. Mbakmu kok disujeni tegese didusi. Ya toh? Ya, cuma aja kali ya supaya resik ya kudu digosok-gosok. Digosok ya be apa tuh? Ambek kertas gosok. Sing nomor 3 blas-blas. Ayo. Suatas tuh. Sabar guys, sore. Ambane bongkol kok gak ngerti. Aku tanya mati kok. Kayak soto gak ngerti. Ayo. Gimana nunggu enggak? Nek wis mari disabuni, diproses mbahmu mari ngono dibutel. Dibutel opo, Bang? Butuh kertas minyak kaya sego bebek ngono ya. Ayo. Udah. Sabar guys. Polisi, tolong Pak. Boleh. Sabaran karo kanca iki. Bongkol gak ngerti lho berarti. Sing tak maksud iku mbahmu kok dipintel karo kain kapan? Saiki matine mbakku saiki kok kapan? Saiki. Ayo. Untuk ambil dulu. Mesisan. Kan dia duduknya kok kain kapan kok apa? Ayo, naik. Dua tak Ngene kok saru kok goyang lho anju. sing dimaksud kain kapan iku mori ngono lho. Dibuntel mori. Pirang meter? 50 meter. Sing selawe mbakmu, sing selawe raimu. Kamu ini Budi Wijaya di dagelan kok celuk iki. Kain kapan kain mori iku tak kok Pak Mudin iku dikai keterangan karo Pak Mudin. Nek wis mari ngono, nek wis dibuntel kain kapan terus dikaleni. Kawat. Eno kawat memean loro 150 meter. Cek koyo lepet bangun. Gak sabaran. Kemarin aku makai kok gak Enak singset. Lah, enak susah iki. Yo koplak pisan kain kapan kok dibuntelno dhewe karo Pak Mudin. Ya, mari ngono terus disembayangi, mbahmu terus dilebokno. kulkas. Enak bentuk mesin jadi es kristal. Emosian.
Sing tak maksud dilebokno pendosa. Mari dilebokno pendosa, mari ngono terus dibudalno. Dibudalno nanti. Nang pasar mantuk kono. Lah, masalah lah. Pagawe disuwe kangkung wis dikandut. Sing tak maksud dibudalno nang kuburan. Lah, kok kalau kuburan itu wis ana sing ngeduk ruangan. Ngeduk ruangan. Sapiro jenenge? 200 swidak. Dan ngobong domu pisan to. Kok ora dikira-kira dhewe karo sing kulino ngeduk kuburan. Mari teko kuburan, mbahmu dilebokno ruangan, mari ngono terus diuruti. Diuruti apa? Cocoran. Mesti jan kaya proyek. Ayo. Wong kok Aku wedi. aja gadekno gendeng kuntet iku. Ya diuruti lemah. Mari diuruti lemah, mari ngono dicep-cepi. Cepi apa? Gedero. Enak kaya 17-an iki. Aku Kalau kena tangan itu mendet ganggu aja. Cengkel sabar apa? Ya coba neno, lapo dincepi dendero, bisa dincepi patokan. Ya wis mari dincepi patokan, dhuwure kuburan biasa terus diuru-uri. Diuru-uri apa? Pines. Enak ora-ora pines cocote mbahmu cek mantap. Ade uru badhe pines. Nek wis mari ngono, kabeh ku padha ngono Pak Mudin, maca kitab. Kitab apa? Wawe. 1000 mimpi. Bagus ning kali tombo, kali Ngatur jadilan loro kok bingung aku. Pak Mudin ngaji ditalkin ngono kok. Marine dipesen diulangi karo Pak Mudin. Mari ngono kabeh mari entek donga, kabeh wong padha kulih. Aku lak ijen. Ewan ngono kono lho. Salah. Ewan ngono kan. Batu sakmu ewan ngono. Wong bongko iku mesti ijen, nek kon wedi mbokmu. Lah mau mate ditinggal kaya wani sapa. Wis sabar. Mulane nek ana tangga mati, melok tak siap. Cek Ngono. Ngerti ya? Ya Allah, ana sampe glonggongan. Ya iki sing duwe warung pangkon ya iki. Aduh, udah malam deh. Sing arane bedhug ya kakekmu ah. Aku bisa sama, kok gak ada orang sih? Mripate bloloken lha wong sakmene akeh kok gak ada orang itu. Aduh, ada suara gak ada orang. Cemik. Ngawi kamu janyange semua. Wah! Aku kaget, kaget dong. Loh, Dewanto. Kayak apa ini? Loh, kan udah. Dia gak salah ya. Apa mi? Kok suara ini? Lapo? Aku ketatap aku senang. Ya, tak salam-salam kok tambah ayu. Tuwek-tuwek mriki sadotan kepantesen. Paling kalau nyegat aku. Ngepek lempeku aku ketika perkosa rame-rame. Arek nom-noman sing kok karep. Nek kontal entekno brutu ini babi hutan iki. Oh, sembarangan penuh itu. Mbok aku elek wong ngono ta. Mlebu desa kene kabeh belek diunyah wong. Piro? 20.000. Gak apa-apa ta. Wong ajak kancane wong 20. 20 Ping 20. 400. 400 ya mari koyo kultur gini. Kau diperkosa wong 20 kuat. Yo kuat ta. Dino diperkosa wong
aku biasa wong 17 kok. Aku tak tempuh dalam waktu sak jam wis mari 17 padahal. 17. Iki lak padha mek ciluk balik. Di kamar kita tentang pelajaran ilmu Kama Sutra. Oh, kok papa tak gendeli tadi siji tak kareti. Kok papa tak kareti kok. Iku kayu kaca. Iki lho rombongan arek iki. Aku dipepet kok megal gedang, kok cekel gedang ini. Ini gedangnya gede, kuat. Gedang iki delongo apa ora gawe. Enggak, aku takon. Kon biyen iku elek, saiki kok ketok arek iku. Ayo operasi ta. Kayak ngono kengket. Ya operasi jangan apa gunane mami ok iki pelias terkenal. Perias. Esok perias. Tukang berani kemarin kok. Perias. Aku ngomong apa? Nih. Tambah kok jelas-jelas. Lagi arek duwe aku yang duwe. Enggak, biyen iku kan ora ketok kuku ngene. Operasi ini ya apa? Aku nang bako cak. Wong duwe akeh, bojoku ya wong sugih. Nang bako aku. Mari ngono. Ayo kamu. Kok malah dioperasi? Angin gue ancuk. Arek kene iki lho tak mesti ngetaki kok. Jangan masalah. Wong iki ponakane konten kabeh. Yo cocok sampe Pak Dene. Lotak. Logo. Aku teh saem 11 juta. Kasih ombong aku canje nih, wong sugih. Jadi pengen pesek tadi Mbak. Langit ya, Pipine sakit pupuk. bos lembab dan mempesona. Diplamin, pipine diplamin. Terus operasi ini apa pakai pajak? Iki barang operasinya. Susu? Iya biasa merico. Ya, saiki. Kok sak timbang ngene lho. Apa tak percaya? Tak percaya. Benar. Mesti gak percaya. Tut. Nah, Sepurane susune kedaluwarsa. sing dioperasi apa ae? Iki cakone cilik saiki gede. Heeh. Sampe iki lho ya. Masa? Pendeling kacang iki. Itu berat. Iya ya. Nek operasi itu ya apa? Ya ceketok kan. Berarti sampean itu dia lho pati rasa. Kate. Ya pati rasa sampe gak pati rasa ya kemeng dok-dokan iki goblok iki ya. Terus Disontek lagi to. Cheese. Kanan. oh. Cheese kiri. Iya. Cheese ndase. Terus mari ngono, Aku dikongkon belum aja. iya. Sampe dokter langsung dioperasi. Operasi. Operasi kok gak percaya. Rupane koyo jahe. Ada lah. Kalau kemarin operasi, Aku latak kami kepikir kalau ya kudu tak buka ae brontong-brontong are. mari operasi, Wah, aku iki kocok gede. oh, Tanggi dokter bangku. biar ketok jelas. Langsung tak buka. Blis. Musang ngandul. Dua tamu. Jelas ketok gede. Tak delok susuk sing kempirit kayak tadi motor. Nando, bagian Kaya bintang-bintang Miyagi lho. Miyagi. yo. Karo film Miyagi apa? Apa? Kan delok enjek. Ngono ana kami ya. Langsung aku puasa aku mesem. Terus nuwun sewu. Jelasin. Bagian kelamin, Wah, mesti langsung tak buka. Beles. Picak. api ayo apa? Terus kayak makan. Wah, warnanya api kok. Yo wis dokter mau canggih sing sampe dokter kene ilang wek pusat dok-dok iku ilang.
Ero. Saiki tak kocoi ngene. Kaya cangkeme bedes. Ya wis kaya wedok biasa iki ngono, Cak. Mari wis dadi wedok tenanan, Dadi wedok. ada pantangannya. Ono pantangane. Ya apa? Cari dokter puji ku mau haid jatah. Hai, apa itu? Itu bahasa Hongkong, bahasa Korea ngono lho. Korea. Rai ku selek goblok. Sekolah. Maju. Ya ya. Hari kita itoninya. Duh. Oh ya tak itoni ta. Duh. Mau mono kae. Arek iki urunan 5.000-an. Wes apik pokoke. Aku persis wedok. Percis wedok. Pantangannya, larangannya. Kau oleh kene. Pada saat itu aku melok lomba Miss Universe. Lu apa sih? Ratu kecantikan dunia. Pesertanya Wong 1.500 mulai teko kabupaten, provinsi sampai dunia. luar negeri ada. Luar negeri. Surabaya aku menang, Jakarta menang, langsung kirim Amsterdam. Melok Menang. begitu dilaksanakan. Ujiannya wong Miss Universe pokok kudu perawan. Peserta sak ngono ae tak dikum nang pola menang. Blek. Ora kok ngetahi, aku gak seneng. Ora idone lho Pak Go. Apa sih ke Thailand? Thailand kalah. Hongkong, Kalah. Amerika. Kalah termasuk tuan rumah Amerika juga. Begitu nyemplung bluk. Gak perawan. Berarti berkutuk-kutuk. Gak perawan. Barang bayarnya awakmu. Gak berkuduk belas. Lah sebab apa kok gak berkutuk belas? Ndak sih tak kanyang bendret. Nah itu padha lapo sih. Kok pengen menang yo? Pengen menang. Ternyata kan saya kita bayu tenan. Wajib. Duh. Sing kompak. Penonton. Ono wanita laknat. Ku Daniel gak terima. Cak, Apa? aku kangen iki lho. Waduh sih. Sampe tak boleh rono-rono tiba-tiba ndek kene campur laraan. Ya iku kresek-kresek iki lho. Padha wae kaya ono laraan. Hei. Geragas yuri. Di bojomu mewek di. Apa sih? Aku kangen. Iya padha. Ngene lho, Cak. Ayo nutupno sing wingi gak sido. Kepiye gua? Iya. Yo apa ngawan dhewe kita tamane Joko liwat. Aku yo kangen. Aku suwe gak ngono dai. Saiki ngono dah ora aku kepengin aku kemenjer. Cak, lah kok sesama gatekno. Resep-resep ngono iki. Lah iya, iki larangan pasar nyotak. Ayo nutupno sing wingi gak sido. Aduh. Dek, kok nyetek kok pilih. Kok tak ikon wae. Cak, ngomong bojoku gak nduk omah. Jajine lanangan kaya gak bohong. Bojoku. Taji. Iya, ngomong gak nduk omah, Cak. Nutupno sing wingi gak sido. Enek Pak Hansip liwat iku dem-dem. Yo. Ayo ditutupno. Lek ngawur, kon gak rese. Ora pane ngomong yo bareng aku. Ngawur. Lah wong kunen kok mari tak tukokno jamu lho, Cak yo. Iya. Tak tukokno jamu. Tak tukokno jamu pentulinu. Pentule iku gak suwe, gak iso suwe. Ora sing anyar teko Tiongkok. Apa? Beli kita.
jangkrik. Kok itu kono iki? Iku tuh, aduh, iku pel kita. Sponsor go radio iki lho. Lah ya kono nek aku nek ketemu dadi beli kita. Kan percaya ini beli delok. Kan tak jare lho, Tek. Cak, nggak apa-apa mau gendaan Ini. Nggak apa-apa sih gendaan ini. Aku ada copet. Cak, kok jam 10 bengi? Jam 10 bengi? Liwat wingane omah. Kayak ini. Maling. Kon. Jam 10 maling ah. Repot aja nih germane ora seneng nyocot. Sebelah omah kan enek Kak. Iya. Terus mari ngono kok kampune rada tak pateni kok liwat kono wae. Oh, iku nek ana arek Joko pos, nek batu kakekane duwe 50. Iso. Takone tuku rokok tak pedus nang Kalimantan. Saya ketopo, kon utang rokok aku guru bayar, Tek. Enek iku nek Cak. Nek Enek ono, deni. ono kok dene. Iso. Sama kudu muni. Lek aku semaur, aman bojoku gak ndok omah. Dan aku nih, Aku gak semaur berarti bojoku ndok omah. oh, rek. Pokoknya sampean muni aku semaur iku aman. Aman. Tapi sampean muni aku gak semaur berarti gak aman. Mas, aku pakai jam 10. Aku ngekei kode, Mas Mauri, kon kode. Ton. Pi. Ton. Pi. Aku ya pilih. Tahu ya, Mas? Kayak panu. Ini kayak panu ugo di punggung. Dek, nek ngono aja kesuwen. Sampai mulai spray toton ganti nih cek ketara. Sebenarnya ganti apa? Ganti ireng. Lah kok iso ya? Lah aku nono kulo sungguh ora tahu kaya gak ketara rek. Oh ngono. Temen lho Cak yo. Dek, aja dibloksom temen lho ya. Gak, mungkin di sini tak blok sekali kuwi lho. Ini blok sok apane? Ini blok sok apane, Tek? Bensin kok kayak ketek. Tahu kan gawe coplas sih. Boleh aku narik. Anggitku nggonku peloran. Cak, cocok. Iya. Cocok Cak, cocok. Wih, muni yo, ojo kuatir, kok dene gak sampe lagi. Temen lho Cak. Iya. Temen lho Cak. Hmm. Cocok pisan Cak. Ref, Dasar wanita pembodoh. Kan lihat, udah nil muring-muring. gak jelas kok dibuka kok. Rumah sama aku gak ngerti urusan. Apa? Kalau kata tidak bojone kaji sih. Apa? Kaji ku lak kancamu. Kita bojone wong masyarakat. Kok iso? Iya, kok ibaratnya mau ini kayak buku itu lu balik aman. Kon kok tega karo kaji. Wong kaji ku kanca. Ngerti karo awakmu. Lho, tak kanane. Lah coy. Gak sepiro anek. Kita nono. Apa? Kon manune mudin. Ya iya, Wis tau dituturi karo tuamu. tapi jelas. Wong urip di dunya kakang dosa sak nomor neraka tempatnya. Bah, Gak oleh, Tek. bah neraka. Bah gak nggo neraka urusanmu. Padune kon iki Iri, lah apa iki? Mek kena tak eling loncat. Rungono aku ngomong.
raimu wis koyo tembelek dikareti. Yo. Iku bojone kancamu kok kate kok keloni. Kurang puas kok nambah aku kejeleme. Bojone Taji kon sak piring mangan wong loro ambek Taji biyen gak eling kon. Eling kon nek Kekenone. Kecemplung rokok dibakar api neraka yang panasnya 69 kali panasnya api dunia. Sudah. alhamdulillah sampai kotek. Kasih tata itu nih. Alhamdulillah kok elek ngedut. Ada ngendak penjodoh wong dosa dunya. Tapi nek bisa nih ya gak apa-apa kan. Gak ngurus wong telu. Sing penting monggo wetu. Iki keriwian bakal dadi grojokan. Kota mantap. Kabeh kon. Tutno teko mburi. Sabar. Syukur nek gagal nang sido. Tutno teko mburi. Dikin teko kadoan. Aku dene ya. Iya. Yo arek iku tak idonane ya. Nama koprak untuk saya. Ya Allah, ya Allah. Pundet. Mentolo karo ngaji. Oh yo kancam. Dilingno yo gak kan. Ya wis empuk. Sing gendeng nang maneh. Cintaku hanya kamu. Asik. Cinta bang apa jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu abang apa jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Lagu ngomong apa? Abang jambu. Lu jeng Amin, amin itu perbendaraan lagu dua ke. Iku mang bahasa. Nek Jawa ngene. Senengku karo kowe, seneng abang, abang jambu. Rinduku karo kowe, rindu banget, ada kuku. Gelaan nowe jegang, kembang sepisan, metu ontongnya. Gelaan pawan glendang, dhuwur bayang, ketok ontongnya. Dia ada pohon pisang, bila berbuah hanya sekali yang mundur. Lihat pohon pisang, kalau berbuah hanya sekali lili. Itulah cintaku, ku tak mungkin terbagi-bagi. Penggawean amin yamin kamu sulis. Hina kalina, kale sore, jembek aku kacau. Tegel benak no. Hina kalina, kale sore, Durane kalah terus, gak tahu menang. Lagi kok berdarah aja. Kok ngapain tau? Wajib apa? Aku sudah capek sih. Kau nih punya amin itu yang di lobusan boleh. Saulan. Saat judulnya orang merantau amin, turunmu kono-kono gak tahu ini apa-apa.
Wah, aku ngipi ya gini. Nah, iki Rasaku lho. Ada motor bis. Wah, lah aku mau tengah. ya Allah. Mari ngono iku terus aku nyimpang. Maksudnya gue sadar gue pedot, apa kambingmu hilang. Oh iya eleng aku. Nah, Eleng. Karena aku turu jam 3 bengi ngipi. itu apa? Kok kayak duwe. Kayak raimu. Jadi ini rok. Nah, gitu. Masa gue rokan? Atok kan? Ya aku tadi bancing kadang-kadang. Ji, aku gak adu-adu. Kon kancaku, bojomu yo kancaku. Yo. Yang jelas selama mbok tinggal ngamen, bojomu lakune menggak-menggok. Ya nek kon gending kok. Nah aku gak menggok kenceng terus tabrak motor. Cinta. Anak. Sing tak maksud, wis terus terang saja. Bojomu saat-saat ini gelek telepon-teleponan karo kuntet. Bisnis. Bojoku karo kuntet iki bisnis. Sing tak maksud, bojomu saat-saat ini gelek gocengan karo kuntet. Lah wong menurut yo balik. Iya, kek. Kok iku mosok gak kroso iki. Kok gak ono piye sih? Karepmu kok piye? Wis tak jeblosne. Nek tak jeblos engko tambahin. Apa? Lagi jeblos ban. Maksudnya saya bicara terus terang saja, tapi aku nggak adu-adu demi kewaspadaan rumah tangga. Kamu yang ngomong siap-siap. Bojomu saiki nuwun sewu, selingkuh karo kuntet. Hah? Selingkuh karo kuntet. Bojomu? Iya. Selingkuh karo kuntet? Iya. Ya apa? Yo. Wah, kaji ini sih. Bojo sih kok selingkuh kok babak. Temen dah. Ini tak Kon ngompori aku. Ya. Dadi bojoku saiki selingkuh karo kuntet. Selingkuh karo kuntet. Ya apa? Kalau aku koplak tawara sagak gitu. Tak ono wong sakmene iki. Sing tas iki bojomu semayang karo kuntet. Engko dilukas kuntet iki nang omahmu nganggo kode. Kuntet tuh jogo ngomong, "Dir, bojomu nang jero jawab, "Dur." Berarti awak karo omah, kuntet mlebu omahmu, bojomu tidur. Bojoku Tidur. kate tidur kurang. Iya. Ya apa? Cepet Aku kacau. iwak munting kon. Siap. Katakan apa? Bojo tari nikah ji, bojo tari kawin. Nek kon kane bojomu ditur karo kuntet, kon babalu, dosane kon melok nyombo. Aku melok nombo. Donya akhirat kon melok nyombo. Temen tak Iya. Waduh. Oh, apa? Belan. Aku goblok. Sembarang kuntet. Aman tak tuh? Sembarang. Oh, enggak bohong. Hei, kuntet. Hoi, kuntet. Yo wes iki. Lu baru ngene lho. Piye? Hei, kuntet. Kon apik karo aku. Wani kate ngendak bojoku sak piro kandele kulitku. Ide kadel kuntet semongko. Jangan ae Kacau. ini lho. Aku blok iki. Kanca apik kon kok tega mengko kate ngendak bojoku. Sak piro akeh balamu. Ide akeh balene wong nang pasar. Kaji. Ya Allah. Sumber ono. Bisa. Mbok kano to aku.
bojo. Lah nek kon ngerti bojoku. Oh, ya apa? Lu jatuh sih, aku ki sama awakmu lho. Bodoh begitu. Ngene kabeh emosi ya. Punten. Tak tinggal nyambut gawe menyang Surabaya. Bojoku nduk maijen. Kok katene kok terus, kan? Betuk tak pasai kon. Bakul getuk katene. Nyawang kaji kok kaya wong gendeng. Monggo ndelok wong medun. Aku nang juga pat-pat kene. Jawa kok iso tak puter dhewe. Puter ngajak cepet jam 10. Kok jam kok ya? Jangan muter jam. Ketemu ya. Ini lo biasa cak udah lagi. Cak. Ya, jangan kakek tak puter maksudnya ngene lho, Cak. Aku isu-isu itu bagus lah blonjo, tadi cedak taripan. Masih puteran tetep jam 1 ya jam 1. Puter kok jamu kok puter. Lah liyane ora diputer ya tetep jam 1 kan begitu. Sita. Ini kenapa sama kok boleh? Duh. Piye iki? Ana boleh. Pertama, Bener kok. boleh no duit 1. Terus, Ping pindho sampean gak boleh. tuh. Dong ngatur. Kok Sita? Rasaku kan yo iki sampe mari ora lho, Cak. Duduk. Oh, Iki lho sampe boleh. Isu kan tak terno, kok saiki boleh lho. Ngerti yo saiki meneh kaya bayar. Bayar biar. alah biar mari tak kirimi duit 3 miliar kok sa. Kabeh, temen takok kabeh. Yo kabeh. Diracun. Kita ke. Wah, anak-anak oke sing kon aku. Ayo tak terno. Ati, Nah, boleh pertelan dong bau kono kok. lah apa? Lah
ngemis jadi. Ayo tak kena meneh kuwi bayar BRI. Bayar utang-utangan. Utang-utangan itu nyambut gawe ku sing tegas. Kon iki kok nyambut gawe kok seneni ya lho. Gak layak. Aku amen kesandung-sandung kae. Ya kan trae kesandung ora tau bernyawang iso. Makamu dhewe. Sambut gawe. Wes, pencak sama. Oleh laku sih. Yo, Baru laku. Kok pencak sama bener lho. ayo. Tak terima, Cak. Loh, sampean biasa kan senengane wetok gula. Agak nemu wetok gula ya, Cak. Oh, gak duwe gula ya. Aku gula sih. Orang duwe gula, Cak. Ora usah aku wis ngombe wedang. Dodi. Yo nek masuk angin. Sampean gak nemu wetok, Cak. Ora duwe luwih ngene iki. Sampean gak duwe tak tukokno sego. Lontong ya, Cak. Sampean nak bengi kan gak oleh macem. Mah, lontong aku kok bengi gak kuat lemes. Mana sih kilo nanas? Mah, nanas kasar. Kok takok sing ngono. Takok bojone iki jam piro takono? Jam piro, Cak? Heh? Jam piro? Jam pancet siji. Rumah 150. Loh, iya, Cak. Nanti aku mangis iku petuk Pak RT. Jarine ku ngene. Aku Bu Taji. Sama candani Pak Taji nggih. Mangke kengken nderek patrol. Terus Aku kon patrol nang kos. mangke nek Pak Taji mboten saged nggih gantian sampean mawon. Oh. Sampeyan aja iso. Aku tak sing budak. Dadal aku bundar. Iya. Wah, ya sing kemarin dowe kon. Lah iya, Cak. Sampeyan iku lagi dikokon nang patrol. Jaga nggone pos. Nek sampeyan gak iso, aku wakile. Lah sampeyan gak iso ae kan sampeyan kesel sih. Sampeyan nyambut gawe dadi tak aku ae. Ya Cak ya terus iki Cak ya. Emang apa? Kok emang kok? Ijol. Kitoni. Ayo, bener. Wong wedok. Nek ora nang teko, iki sembarang cumepak. Wedang, sego. Lho to? Ayo wis sakare iki sih, Cak. Petang aja, aku pengen iku mampu, apa kenceng. Ya, kok bocone nang ditali. Saya tak tarik di wedang, Cak. Wong gak ditali. Lah iya, tak gak nang wedang, tapi tak duwe gula, tak tuku gula. Ngono lho. Ngene aku siut-siut tak ngene iki. Wis seru, bojo jangan di. Apa sih? Terus anakku gawe ngene iki bareng aku ge apa? Kok kok sini-sini mau lanang. Cek, ayo. Tiga apa? Tiga rame. Tiga ini lo, kene kali. Di sini. Cek, udah.
Gitu baik. Temen Pani piro? Terus kalau siap sewek, siap bayar, padahal di rumah di kono kasur tumpuk itu. Kasure lah kan tingine. Wah, kurang tinggi. Aku gak iso di toko tinggi aku gak iso turu aku kan tingine kudu njogo. Terus sekarang Nek kamar itu akeh tingine aku pengin itu njogo. Sis, yo kamar itu ondok. tinggi ku gampang. Apa? Tinggi ku ora nyokot kok pedhi. Sampai aku Cak. Manae. Ora. Sama nak pesen becak sama ning Joko, garai masuk lesos. Alah, Pak, masuk Yesus, Pak, masuk tim beliau, saya tidak mengurusi. Itu Cak. Itu sayang. Oh! Tak pijeti. Tak pijeti. Ah, lu ngono wong wedok iku. Sama nak Mulane nyambut gawe kok rumah pijet-pijet. Tapi yo sayang sama nak pesen. Terus, paten aku. Pijet iki kok nangka. Yo kene mapan ngono lho Cak, mapan. Tak pijeti sak sikil-sikile sing loto. Yo. Kok gentenan ya? Gentena. Tak pijet ya. Yo. Lambat. Waduh, Mas. Aku kok ngedenti kono lakumu. Iki jelas kon iki semayan. Semayan apa? Semayan apa? Semayan apa? Kok kesukon diracun nyanyi goreng. Ayo bukan sama dadi ta. Kok tahu urune foto kan aku ana jawu. Nek kok tak kok ana semayanan, semayanan kok bener kan aku. Wis kok sabar sama anak anak iki. Kepengen kok awakmu. Protekku. Wong kok sampe enak ae ngomong. Turun di. Terus kamar. Coba nyeramu itu. Kok nyelano kok tak teblei karo trore. Tambah tumbak tambah cewek. Kanteran piye koyo krot. Kok mati ya. Aku mati kon kena. Terus nelponi wong. Wong nganggo nomor telepon. Kene nelpon kamu kan. Lah apa aku telepon kamu? Wah, kamu mana? Kapan? Tak boleh. Jangan melaku lawan. Halo, siapa ini? Terus. Kula mas. Oh iya, dek. Berarti Awak apa ini? Terus ada musuh. Awak ngene. mas, ini loh mas. Tantanya dong ngarepe tempe LM. Bisa-bisa. Bisa-bisa. Ya mas, tantanya dong ngarepe tempe LM. Loh, kamu pacaran aku
Jam piro? Jam 10. Payae. Jam 10, Cak. Saya kirim kopi nang ngene. Woi, kalau usah. Ayo. Masuk di dalam kamar. Kita di. Mas. Ya, Mas. Lalu enggak? Bapak tengah naik. Kan lagi dua. Berarti kan paling dua. Mas apa? Iki jelas iki. Orang nuno kedit gak bisa karo aku. Piye jane aku nangkep asak karo bener. Oke, ayo. Apik ngono, oh. Tak siapi celore tekan. Ah, tak gawe kok. Aduh. Jemput aku melak. Alah, alah. Amat Deni. Yo. Cedimu. Loh. Lah kok lapo-lapo iki. Rong sabun iki. Iso tak rezeki. Aja guru. Ya kok bawa sentol kare. Kentut lo. Kan benar. Oh, tidak. Ada kucing. Itu bau. Tidak ada. Rezekinya awak pas.
Nek mau kula gak gelem melok. Arek iki setekan. Sepulane iki. Aku gak lapo-lapo. Aja ngelono dhisik tak kala bojomu. Bojomu karepe yo apa? Ayo, ora cukup kundan tok. Sayangku rene. Pengakuane kudu karo-karone jelas. Karepe Iki iki atrape wong wedok ditinggal lunga kon senai. Weh, akan ngomong weh. Wes. Ini cak ya. Aku kalau cak bener iki gak ada hubungan apa-apa. Fotoku aku iki jadi kita dalam sampean. Lah nek niate aku selingkuh cak, gak mungkin tak dodol dengan foto-foto sampean ini. Memang tak sengaja sih ngomong sampean, fotoku tak dalam sampean. Sampean iku nek nyambut gawe iki kok karo sing ndok omah. ngono lho. Wes ngerti. Ojo mek nyukuti nafkah batin tok. Wae batin itu juga harus ada. Wis ya, krungu ah. Nek ngono sih aku tauran gak nyambut gawe. Lapos delok. Betul betul. Yo wis cak kendut cak lagi. Ya sepurane ae. Nek intermezzo guyonan pelawak iki mang kok kalau dalam kok. Kalau jalan cepat yo. Wong seni ku kabeh apik carane dhewe-dhewe. Cuma buzon lah. Yo nek Heeh. untuk yang ngene iki ya. Yo, Cer, Iya ya. karo aku bisa. Ayo nang desa Sukosari. Ana apa ya? Sukosari itu kecamatan Mangkuk, Kabupaten Bangka.